wekdal pandang-pandunging para kawula dasih ingkang pantes katuran sadaya panghormatan. Para alim ulama, para kiai ingkang rinten dalu tansah sumandhing pustaka suci wayuning ilahi. Minangka panuntun saha kiblating panembah ingkang sapuhu-luhuring Buddha. Jadi tabur para kadang sutresna mudha wedha ingkang pantes sinudarsana punapa dene para tamu katung Sumawara Putri ingkang kalinggo mundhane akhlak. Ganti nambahan pepayung budi rahayu. Kula ngaturaken sewa agunging langsung mugi pinaringa kawula buka wiwananing suka wonganing cara baranging wanda. Nggih Praduka awit saking keparenganipun ingkang hameku ganti. Kula piniji minangka panganggalwara sak perlu ngratesaken murid langgane ditilaksana adicara prasaja ing Harikal. Saderengipun kula ngaturaken penggawe ing tata adicara hampun wani lekas wekasing karti gantining karya. Sumangga langkung rumiyin kawula gayane manungku puja. Munjukaken sembah puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang urip dumadi. Ingkang sampun keparing-paring nikmat gumularing alam anggesang wonten bebrayan anggung katitik sagung dumadi tansah jiwa lan kasayra dumateng kula lan panjenengan. Sehingga kula lan panjenengan sedaya saged mangepal manunggal saperlu hadiri saha kali berkah pangestu dumateng panjenenganipun Bapa Sumartono sekalian Ibu Ratita. Inggih menika hangayai dalemaning sepuh Hangraking Sekar Tempoko Mulya. Hamiwa putra Mahagwesi tetepo wineku ing suka basuki. Kula nuwun. Para katung Sumawara Putri ingkang pantes sesaken panghormatan rene sampun buka diwanci tumaparing dadi adicara penghormatan dipun wiwiti. Jengkaripun Siang Mojo pinanganten katung saking sasana Palerman tumuju wonten sanajenging Wisma Pawiwahan Kabilodo Umelik Gedhe Wiluji. Menyar Mawa Prabu sumirat ambabar Tejamaya saya dangutan saya cetha saya jaketan saya ngalira. Lah punika tah teja tejane risang pinanganten katung Mas Bagus Muhammad Akil Albini jengkar saking sasana Palerman manding boten sangat ing Wisma Pawiwahan. Sri Atmaja pinanganten katung ngagem busana ingkang tinaretos bedak suci.
hangembah busananing nata lamun kadulu katon agung merabu mewah merabu agung ateges tebak ing sadru merabu ateges jejering narendra kebak ing kawibawan luhur dene Prabowo ateges sinung Prabowo adi endah milangoke dampyak-dampyak para kadang Wandawa ingkang samya hangayap tindak ira pinanganten kakung pinanganten kakung genya lumaksana lengkeh pindha singolupa Arya angga janggoling sak pencak mangu sak tindak tenggel semuh hamungun mulat edi edaing swasana ingkang hagreg gani pawing wiwata ya pedel wok bagus kang pindah narendra tegak wonten sak ageng wisma pawiwakan sak perlu ratu laksitaning Adijaya para rawuh kakung Sumawana putri ingkang pantes winantu saguning pangrumakan Rening Jirat Mojo pinanganten putri anggenipun Hang Lulur Sarira Hang Leswardono miwah ngadi busana paripurna monggo kita tumapaing adicara nun inggih sawanipun Jirat Mojo pinanganten putri mijil saking sasana palarengan manggih wonten madyaning sasana pawiwahan dadi kabiwada jenggaring Jirat Mojo pinanganten putri kabiwada umeling gedhe-gedhe puspawarna binarung suarane pradonga hangranging ambabar ketawang puspawarna ana gondarum katiuping samirana mandhap lah punika kajejuitaning pahargyan siap punika putra putrinipun Bobo Sumartono sekalian Ibu Rantina ingkang sasini dia Roro Lia Dwi Utami mijil saking sasana palarengan tumuju wonten ing sasana pawiwahan dasar Sulistyawarni tur ngedeng-ngedengi besus ngedi sarina kuwi ngedi busana kate kedangaken busana setataning putrining kraton lampah luluh hamun jiwat esmi gandes wes saksolai lamat-lamat sesandate adulai-lai kenakapan aku kinang ditemokke sadar sik ya dulu Bapak Ibu dan para hadirin sekalian yang kami hormati, tiba saatnya upacara pengumanten dimulai menurut adat Jawa atau adat Widiwidono yang sudah dipersiapkan. Kami mohon
doa restu kepada Bapak Ibu sekalian, semoga dengan doa restu Bapak Ibu sekalian upacara pemomanten berjalan dengan lancar kalis Ikrumido ing Sambikolo. Pemomanten adat Jawa ini merupakan upacara sakral yang tujuannya memohon ridho kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar mempelai berdua mengarungi samudera kehidupan berumah tangga selalu mendapat kebahagiaan, keselamatan, dan membentuk rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah kantos kaken-kaken ninen-ninen. Jalannya upacara dipandu Ibu Narsid dan diiringi gending Jawa Kebo Kiro. Nuwun. Memuja lan memuji wonten ngarsanipun Gusti ingkang akarya jagat. Wiwit purwa madya wasana tinebena ing laduni menyang tolak sarik kalis ing Rumbeda nir ing Sambikolo. Wis dumugi wayahing mangsa kala dumawahing kodrat. Saking pakuasaning Gusti ingkang akarya jagat wonten titahing Gusti ingkang arupi jalu pawestri inggih menika Mas Bagus Muhammad Akil Albikun sekalian kusumaning ayu Lia Dwi Utami bangkit manunggalaken karsa arsa ngancik ing alam bebrayan hanetepi adat Widi Widodo ingkang sampun sinengker inggih menika adat panggih temanten ilo-ilo ujaring para kina ingkang jinepana ing Maruta Cinandi ing Awiyat sarta mulat edi endahing budaya luhur marsudi margawaning budaya tulus. Budaya ateges budidaya ingkang tuwa saking usia ing penggalih tulus mengkur disaliring pangesti tumuju ing kautamaan. Mugi-mugi temanten sak rimbit antuka bagya mulya donya tekeng delahan. Bondene wonten ingkang asta kayu klepu Dewa Daru Jaya Daru ingkang sinebut kembar mayang. Mbak, kene. Minangka kangge syarat sarana baunipun temanten. Kene. Kembar wis ngarani padha mayang kembar. Aja guyu. Tegesipun temanten kekalih kembar kekarepane kembar atine nggih kembar pambudidayane. Sabto widodari cacahe nembe batari kirim mangsiki gagal ayak tunduk biru lan sari lan padane. Wonten ingkang asta pisang sanggan awujude tumanteping pisang raja minangka pasrah bokokan. Pisang wis ngarani begak raja ratu. Sirat raja pinanganten sageta pinunjul kepadhaning ratu utawi Nalendra Agung Bintara pasrah bokokan. Pisangnya dipasrahkan Pak. Maju lagi. Pasrah pisang sanggan minangka praminta pratondo pasrah bokokan.
dipun lajengaken hambalan gantalan. Perlu diperhatikan ya, Mbak Lia Dwi Utami nanti melemparkan suruh yang sudah dipersiapkan diarahkan kepada dadanya Mas Kakil ya. Semangat lebih Mas Kakil juga begitu melemparkan suruh yang sudah dipersiapkan diarahkan kepada dadanya Mbak Lia Dwi Utami dalam hitungan saya yang ketiga, waktu yang sama dan disertai bacaan sholawat satu kali bersama-sama. Paham ya? Hambalan gantalan. Gantalan punika sura temurose hiluk tinang sulang dan lawe. Sura temurose tegese dadamu yo dadaku, atiku yo atiku, tresnamu yo tresnaku. Manunggaling karsa arsa diduga rasane namung sak jugo kang cinta. Ya, persiapan. 1 2 3. Allahumma sholli ala Muhammad. Dipun lajengaken silih kembar mayak. Kembar mayaknya ditukar. Temanten sakit sakyong apa bukti tepuing catur nitro pemaham manunggaling karsa arsa diduga rasane namung sak judo kang cinta. Temanten sak ribit hanya ketika ndogo kecono isi terto. Ya, dipun lajengaken tantep asta nggih. Nggih tantep asta. Jabat tangan nggih diawak monggo kita sareng berdoa ya. Bismillahirrahmanirrahim. Gusti ingkang Maha Suci, Maha Wiken, Maha Asih ingkang hamurga jagat triloka saisinipun. Mugi paduka kepareng paring idi palila dumateng kula. Ing mrika lenggan punika kula pinita sinaraya dening panjenenganipun Bobo Sumartono sekalian garwa. Inggih menika hanindakaken temu manten adat Jawi ingkang sampun cinanggi wonten adat Widiwidana luhur. Kangge hanetepi ingkang kagungan kersa putra putrinipun ingkang paring asma Lia Dwi Utami kedhawuhaken dening Bagus Muhammad Akil Albiruni, putra putrinipun Bobo Haji Muhammad Muzamil Ibu Parti. Mugi-mugi temanten sakribit antuk bagya mulya donya tenging gelahan. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Ya, dilepas. Temanten sakribit hanya ketika dogo kencono isi tirta wene. Panjenenganipun kautamaan tambang kumandhangi Tripuspita. Kantil melati sarta mawan. Kantil ateges kumantiling katresnan temanten sakribit. Melati awit saking kendhaling latih Sri Atmaja pinanganten Prabu. Melati awit saking kendhaling latih Sri Atmaja pinanganten Prabu mawan amun bondone donga tekik gelang. Wonten wujudipun kanan antiga dipun injak kaliyan Mas Muhammad Akil Albiruni dipun injak.
utawi Antigo Tahan aja. ateges jere atmojo pinanganten mecah pinggire mecah penggalihe nggih mecah saking wewengkon tiyang sepuh tegesipun berdikari sendiri tidak mengharapkan sesuatu dari orang tua kusumaning ayu liang dwi utami anjengku wonten ngarsanipun ingkang dawa terampil denyo ambasu samparan wujudipun toya ingkang dinuwih inggih menika toya ingkang hanyalawadi ingkang sinebat pranupada resik sanalika resik balake resik sekara resik lair lan batine lamun tojumanta anggenipun upaya boga bangun bae bayat bangun bae wisma sageta cekap kurang ngapi manggi rejeki ingkang halal dipun lajengaken junjung derajat pundaknya Mbak Lia dipegang Mas Ari ya, dipegang. Diberdirikan pelan-pelan ya, diberdirikan pelan-pelan junjung derajat derajat wanita laki-laki semua sama di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Temanten sakliwit pinaringan unjukan tirta wening mijil saking kendi perkara kendi saking tembung kendalining diri isine banyu putih sak padha sak rupa sak rasa anggambarake katresnan temanten sakliwit tulus tak suci tanpa pewarna lan tanpa pemanis banyu putih kijil saking kendi perkara kendi wadah perkara lemah eling yo nggih wong urip bakale saka lemah bakal dari sinekepan sindul warna rekta lan seta temanten sakliwit binaya lampahe jenggar saking sasana panggih tumuju wonten palengganira kanthi sesakti Jaya Wijaya Budi saderengipun temanten sakliwit jenggar saking sasana panggih tumuju wonten palengganira kepareng sang Suba Manggala ampirsani sasana ugi swasana ingkang wonten dhateng rimbo sumangga ana susut yo coplok saka lembaran lumampah rek kaya lintang bima sakti majmuk tutuke naga la punika tawananira ingkang garap anawung triplo
Angayai kinaryo subro manggolo ipanggolo subro kasar pituk sosamo subro tasik ubro tumaruno anggap susilo anggap tandang kadu iprasojo tur sepak semangat marang sapa wae prasojo prasojo iki katitik saka salat dowo baik sarira lirike netra ukling asta tumapake padha injak pilama boten mokal ingkang angayai kinarya subuh manggolo punika rega ing budaya simbol binayang karing tata laksana urut jubur wikronasus ing karsa sangkulaga ing madya manut karsa tumuli handaya wonten ingkang karsa inggih menika Bapa Sumantana paring pitulan dan dumateng putra sari kena lakune wong tuwa ya inggih Kanjeng Rama ing karsa Sangkulaga ing madya di tengah yang berada di tengah montelai berdua ing madya manut tumburi handayani minangka Ibu Rantina tumburi handayani abot putra sang ribit wonten alisir saka bebener Ibu Rantina tegak paring pitegak dumateng putra putri kakaknya dipunajaraken adicara pangkon timbang penimbang-nimbang antara putra menantu dan putranya sendiri. Ibu berkata kepada bapak, Ibu berkata kepada bapakne abot pundi putra mantu kali putra piyambak. Oh alah Bune, nek miturut rumangsaku ya wis ora ana kadake. Loro-lorone padha abote. Pangkon timbang paring pepeken dumateng tiyang sepuh supados boten kedunungan raos ben cindhe ben silatan. Tegesipun boten kedunungan raos beda-bedaaken sedaya sakita kereku dening putra piyambak. Ya. Kemudian berdiri, bapak lewat tengahnya, kemudian pundaknya mempelai berdua dipegang Pak, didudukkan di kursi singgah sana.
didudukkan di kursi singgasana. Lenggawi sudo wini woho pindah jejering narendra. Mas Akil kedaparing nafkah dumateng garwanipun. Gajinya Mas Akil 1 bulan penuh diberikan kepada istrinya dan dituangkan berupa kacar kucur. Biyen wong liya saiki gajiya 10. Isine kacang kawak dening kawak, biyen wong liya saiki gajiya 9. Duit receh melambangkan nafkah. Gajinya Mas Akil 1 bulan 50 juta diberikan kepada istrinya, dibelanjakan dan sisanya dititipkan atau ditabungkan, dititipkan pada orang tua maksudnya. Hati-hati ya Mbak ya, jangan sampai ada yang tercecer ya. Kalau ada yang tercecer berarti banyak boros. Kalau belum luas suruh ngomongin. Dititipkan pada orang tua Mbak. Kanjeng Ibu kula nderek titip sisa gajinipun Mas Akil. Ya Nduk, matur nuwun tak trimone ya Nduk, syukur alhamdulillah. Tak tambahane sesuk digawe bangun omah sing apik. Amin. Amin. Dipun lajengaken jemput besan utawi mapak besan, besannya dijemput nanti diajak naik ke pelaminan. Monggo Mas Sugro Manggolo beraksi kembali ya. Kalau zaman dulu jemput besan itu pakai kereta kencana. Kalau di Jogja ya Pak ya. Kalau di sini tidak ada kereta kencana Pak, adanya perahu layar. Jadi naik perahu layar aja ya Pak ya. Oh ya. Itu fokusnya ke pengantin ya sebenarnya. Apa? Biar gampang waktu. Ya, jemput Pak di sana ya. Bisa Mas Rujan naik, bisa berjoget kan boleh. Mas Rujan khusus Mas Rujan monggo. Iya. Biasanya diajak joget. Ya, pelan-pelan berjoget diajak pelaminan, pelaminan. Ya, Bapak Sujar. Pelan-pelan aja, pelan-pelan aja bro. Ada besan Sutresno ugi derek mangan yo awit saking keparenganipun Bobo Sumartono. Bisa gitu Pak. Para rawuh kakung Simawana Putri, adicara selajengipun dar kelima dar kalima
makan nasi goreng ya. Masak yang enggak mbak yang nyuapin ya, masakinya yang pegang kemudian mbaknya yang nyuapin, nanti bergantian. Hidup kedua, makan berdua, kemana saja harus selalu berdua. Susah senang harus bersama. Filosofinya demikian ya Pak ya Mas ya. Nggih kabut mawon. Pelan-pelan aja, ditelan dulu, nggih, ditelan dulu, pelan-pelan aja. Ya, diabadikan. Kemudian posisi silang. Temanten sakriben pinaringan unjukan toya began. Toya began ingkang nembe awa sepisanan mujudaken ketundangan supados inggal pinaringan momongan ingkang soleh-solehan. Posisinya sama seperti tadi. Adijono selajengipun sungkeman inggih menika putra sawiwit sungkem nyuwun idi balila dumateng tiyang sepuh. Ya, diambil gambarnya dulu. Oke, sungkeman. Kusumaning ayu liyaduri utami wong bagus Muhammad Akil Albiri jengkar saking Palbahan nulya ajengku wonten ngarsanipun Rama Ibu sakalika angles ketes kaya ngliwasan otot bebayuning litruk pindha kapuk lagune wong ayu lagune wong bagus bukan ingkang dados pepundi kula sangang wulan nggih sedasa dinten kula panjenengan kandhut wiwit kali kula tansah nyuda-nyuda ngantos tumekaning dewasa nanging ngantos sapunika kula dereng saged bales budi pakati dumateng Rama Ibu hamele kula pecah saking wewengkon Rama Ibu sampai lumrah bangun pariwisma Rama Ibu
nyuwun iki paringa saha tambah pangestu Rama. Ya. Nono yo. Yo. Tumete sing lo iki pun ora kebahagiaan. Bungane wong tuwa ora kaya dina iki yo. Gusti paring berkah. Gusti paring pinah yen bisa dadi kang gedhe. Wit kang gedhe bakal ngrembaka godhong. Lamun to kembang-kembange bakal arum. Kembang-kembange bakal nguwati ketentreman pucine wong tuamu yo nggih. Ya. Iki welingi wong tuamu ya. Iya. Piku kuwe wong omah-omah ngono ana telung perkara sing kudu ngerti. Kang angka 1 wujuding pitutur. Lire pitutur ngono saka pituture wong tuwa. Lakonana tata cara agama sebutane dhuwur iki. Dene kang angka 2 wujuding piwulang. Piwulange para guru lan ulama kang bakal duduhake dalane pembelajaran. Dene kang angka 3 wujuding pitutur. Pitutur ngono saka ngarsane Gusti ya. Anggenmu ngabekti marang wong tuwa, tawadukmu marang para guru lan ulama kang bakal nekake pitutur Gusti. Iku weninge wong tuamu kanggo kekuatane wong omah-omah ya. Matur sembah nuwun Rama Esta Dewi. Adicara selajengipun iki menika abdul kembar bayang. Oke. Mempelai putri sumpeng kepada mempelai putra. Pawitane mung bebrayan. Wanita kuduane ditata. Mantep mituhu marang kang disuwitake. Janji setya bunga susah ora ana tak bisa pisahke. Ya mung siji. Takdir Gusti. Para rawuh kakung semau putri. Para wau plambane tiyang gesak palung tiyang omah-omah. Adicara selajengipun inggih menika abdul kembar bayang. Ingkang dipun lampahi sak subuh Saburo kalian ingkang asta kembar bayang monggo sesarengan berjoget. Nah, dibawa sampai itu sampai depan ya, yang dua ini dibawa sampai ke depan.